Sapa turu? Samsul lo turu. Iya, Mbak. Dinginane kok. Masalah iki beda fotokopi dhewe kok. Bener, Mbak, kuwi. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Kitabu Ahkamit Thaharati. Hazau tawi kilah anggit kang bakal hadir ing dalem penggandhi Mbah Musonif iku Kitabu Ahkamit Thaharati. Kitab kang mertelakake pira-pira hukume sesuci. Bab yang menjelaskan tentang sesuci, ya suci uteke, suci atine, suci batine, suci prilakune. Berarti dikaji bab kang mertelakake hukume sesuci. Lah sesuci ku ya cara golek rezekine, atine, uteke, pikirane, prilakune ki kudu bersih, suci. Kados pundi pandikane Mbah Musonif? Kados pundi pandikane Mbah Musonif? Pripun, Mbah? Carane sesuci ki kepripun? Fal kitabu tawi lafal kitabu. Lafal lughatan ing dalem bangsa lughah iku masdarun dadi masdar. Bimakna dhamin kelawan nganggo maknane ngumpulake. Dadi kabeh babeh tentang sesuci dikumpulaken. Wal jamu lan tegese ngumpulake. Sause rampung Mbah Musonif mertelake lafal kitabu ing dalem bangsa lughah secara bahasa mongko nuli tumandang malih Mbah Musonif mertelake lafal kitabu ing dalem bangsa istilah. Secara istilah lafal kitab ki kepripun? Dipun pertelake kelan pandika. Wastilahan tapi utawi sing jeneng lafal kitabu ing dalem bangsa istilah. Istilahe ulama ahli fikih. Wastilahan tapi utawi sing jeneng lafal kitabun ing dalem bangsa istilahe ulama ahli fikih. Ilmu fikih ngilmu artine ngilmu kang bisa aweh paham. Nek ngomong ora padha pahame kuwi udu fikih. Ngomong kok menimbulkan permusuhan kuwi ora fikih. Iku ismun dadi aran, dadi jeneng, dadi aran li jismin maring jinis sakwiji. Li jinsin maring jinis sakwiji. Minal ahkami saking pira-pira hukum. Amal babu anapun utawi lafal babun iku fasmun mongko dadi aran, dadi jeneng, dadi aran linaungin maring wernane sakwiji. Linaungin maring werna sakwiji. Warnanya seperti apa, ciri-cirinya seperti apa, rupane ciri-cirine wernane kaya ngopo. Wernane wong sing lacut, prilakune wulet, wangkot. Mimma saking barang silaima dakhala kang manjing apa huama. Manjing nggih masuk mlebu. Nang ndi oleh manjing nak tahta zalikal jinsi ing dalem. Ana ing dalem ngisore mengkono-mengkono jenis. Wa taharatu utawi lafal at-taharatu bi fathit ta'i kelawan den fathah ta'e lafal at-taharatu. Tone di fathah taharatu. Taharatu. Lughatan ing dalem bangsa lughah secara bahasa iku an-nadzafatu makna bebersih. Jadi taharah secara bahasa artinya bersih, membersihkan atau bersih. Itu taharah, bersih. Sawuse rampung, Sawuse rampung Mbah Musonif mertelake lafal at-taharatu.
ing dalem bangsa luha. Mongko nuli tumandang malih Mbah Musoneh mertelakake lafal thaharatu ing dalem bangsa Sarak. Dipun pertelakake kelawan pandika. Nah, secara bahasa thaharah itu bersih. Ya bersih tempate, bersih pakaiane, bersih pola pikire. Nah, itu secara bahasa. Wong ngaji fikih kok uteke pikirane ra bersih ki kepriye? Pikirane bulet-bulet. Nah, iki repot. Wa amma syar'an tapi anapun utawi sing jeneng thaharah ing dalem bangsa Sarak. Iku fafiha mongko iku tetep ing dalem babe thaharah tafasirun utawi ana pira-pira tafsire secara istilah, secara syar'i thaharah mempunyai beberapa tafsir kasiratun kang akeh tafsire akeh minha iku tetep setengah saking tafasir qauluhum utawi pira-pira dawuhing ulama ahli fikih. Nah, secara ulama ahli fikih menafsirkan thaharah banyak sekali. Ndi rupane dawuh, diomongane kados napa? Omongane iki model kepiye ulama ahli fikih. Nah, fi'luma tustabahu bihi shalah. Dawuh fi'luma tustabahu bihi shalah. Fi'luma utawi agawe barang, sesuatu perbuatan. Fi'luma utawi agawe barang silaima tustabahu kang den wenangake yang diperbolehkan bihi kelawan mak apa as-sholatu nglakoni penggawe salat. Ditambahi iki apa as-sholatu nglakoni penggawe salat. Salat kuwi pekerjaan yang selesai ketika kita keluar nyawa. Nek urung mati ya tetep duwe gawean salat. Nyambut gawe niki salat asar, salat sunat. Tadi secara ulama ahli fikih menafsirkan thaharah utawa nafsirke sesuci iki mau pandikane fi'luma tustabahu bisolah. Salah satune suatu pekerjaan yang bisa menjadi syarat sae nglakoni salat. Apa as-sholatu nglakoni penggawe salat. Salat iki pekerjaan. Nek ora dilakoni ra rampung gaweane. Ya dikodho ben rampung. Ana wong sing nglakoni kodho saumur urip, sawise eling ngerti nek salat kuwi penting dikodho, salat zuhure pindho, subuhe pindho, nglakoni jaman tinggale daripada dikodhoni wong liya. Aimin wudu'in tegese nyatane nglakoni wudu. Nyatane aimin wudu'in tegese nyatane nglakoni penggawe wudu lagi. Thaharah salah sijine yang nglakoni wudu. Wudu nyucekke penggawe lahiriah dan batiniah. Sing seneng wudu ngentut wudu. Iki penggawe sucine lahiriah dan batiniah merga wudu. Sucine perilaku merga nglakoni salat. Wa khoslin lan nglakoni adus, ora gelem adus ora bersih awake. Dadi thaharah secara ulama ahli fikih siji gelem nglakoni salat, loro gelem nglakoni wudu. Wudu kanggo nyuceni lahiriah lan batiniah. Salat kanggo nyuceni prilakune. Insyaallah nek wong gelem nglakoni salat ya prilakune insyaallah ya hakul yakin dijaga, diarahkan. Tapi ya aja fanatik karo wong sing ora nglakoni salat. Urung mudeng merga urung teka keyakinan oleh nglakoni salat. Ya wis alon-alon gelem nglakoni wudu dhisik. Wis gelem wudu ya wis matur nuwun lah. Gelem adus, gelem nglakoni wudu, apa malih gelem nglakoni salat. Siji-siji wajib salat wudu rong iso kok nglakoni salat ya repot.
wa tayammumi lan nglakoni tayamum misal ora ana banyu tayamum wa izalatin najasati lan ngilangi pira-pira najis wa izalatin najasati lan ngilangi najis utawa pira-pira najis wong ngising cewoke sing jelas aja weruh mlebu WC ana tai kok dadi masalah. Lah iki ora ngaji toharoh. Nek wong ngerti toharoh weruh WC kotor seneng bersih sebab nggo manfaati kanggo wong liya. Lah iki kok dadi celeng WC-ne rong digontor urung bersih lho iki seneng golek ganjaran. Nek urung bersih dibersih mergo dadi ganjaranmu bersih ati ketone ya nggo apa WC-ne kotor najis ngono kuwi ya ngerti bersih ra usah grundelan langsung cekatan lah sebab bersih kotoran ngono kuwi ganjarane dadi bersih ati atine ora oleng ora ulet ora wangkot ora kaya ati-ati wong munafik. Lah ini seneng ngresiki najis bersih najis yo santri-santri sepuh kathah sing mondok kok penggaweane bersih WC terus bali dadi ulama tenanan ya akeh sebab ikhlas mengisi padasan nggo wudu ikhlas ya dadi kebukak futuhal ngarifin kebukak ilmune mergo ikhlase nglakoni seneng bersih perkara sing najis wale najis dibersih panggonan kuwi kanggo ibadah wong akeh ora usah grundelan amat toharatu anapun utawi lafal toharoh bidhammin kelawan den domah toe lafal tuharatu dadi mau di fathah toharatu saiki didomah tuharatu iku fasmun mengko dadi aran beda dadi aran li baqiyatil ma'i maring tetepe banyu. Lah nek didomah bahas tentang air tentang banyu walamma kana lan semangsane ana semangsane ana walam makanalan semangsane ono opo alma'u banyu. Bagaimana jika ada air? Ono iku alatan dadi prabot, dadi alat. Jadi alat dadi prabot litoharoti maring ginawe sesuci. Kepiye nek banyu kuwi dadi alate sesuci? Yen mengkono keprejabe syarat lama Istad roda mongko amrih banjurake gunem sopo al musonifu mbah musonef ya nek ana banyu sing kena ginawe sesuci tak teruske pandikane sopo al musonifu mbah musonef banjurake gunem melanjutkan pembicaraan li anwangil miyahi maring pira-pira wernane banyu ya wis nek ngerti banyu kuwi dadi alat sesuci tak jelaske faqala mongko ngendika sapa Mbah Musone pandikane almiyahu utawi pira-pira banyu sifate banyu alati banyu silelati ya juzu kang wenang kuwi boleh ayasihu tegese sah apa at-tadhiru sesuci biha kelawan miyah. Berarti jenis air yang diperbolehkan untuk sesuci itu ada berapa? Iku sab'u miyahin ana 7 pira-pira banyu. Berarti air yang diperbolehkan untuk sesuci adus nggo wudu nggih ana 7 nggo ngumbahi nggo nyuci. Dirupane 7 maus samai sawiji banyu udan banyu angin maus samai sawiji banyu angin ainazala tegese banyu kang temurun minha saking langit wa huwa hale utawi sing jeneng banyu kang temurun saking langit iku almatoru jeneng banyu udan. Nah siji banyu sing suci
ginawe bisa nggo sesuci kuwi banyu udan pertama. Udan kuwi suci. Pengen banyu halal ki nek udan diwadahi galon nggo pranti nginum jelas sucine. Lah saiki jarang wong ana udan kok ngadangi utawa ngumpulke banyu udan terus nginum utawa dimasak ki jarang. Padahal banyu paling suci. Saiji banyu udan. Banyu udan kuwi banyu paling suci. Mergo langsung temurun saka langit, diadangi tinggo nginum, bismillah niati bersih ati. Akeh pangandikan-pangandikan sing ora dilakoni, hal sepele. Iku almatoru jeneng banyu udan, iso nggo obat, iso nggo mempercepat kehamilan, ya kabeh lah. Ana wong udan-udanan dadi pilek apa kuwi ora mungkin. Wa maul bahri lan kaping pindhone banyu segara. Banyu laut ya ana dienum kabeh banyu laut. Ai milhu tegese banyu kang asin. Banyu laut ya asin. Nah, iki halal. Pertama tingkat kehalalan kuwi banyu udan, keloro banyu laut. Jarang nang segara ki njokot banyu laut, nggo pranti jangan, nggo pranti nyayur. Ya siki jarang nyetok galon nggo pranti nyayur nganggo banyu laut. Wa ma'un nahri lan kaping telune banyu bengawan. Ail halwa tegese banyu kang tawar. Banyu bengawan banyu sing tawar nyumber. Bengawan waduk wadas lintang sempur waduk banyune akeh bengawan. Wa ma'ul bi'ri lan kaping papate banyu sumur, sumur bor 180 meter. Banyu sumur kuwi ya suci. Wa ma'ul aini lan kaping limone banyu sumuran. Wa ma'ul bi'ri lan kaping papate banyu sumber. Banyu sumur. Wa ma'ul bi'ri lan kaping papate banyu sumur. Wa ma'ul aini lan kaping limone banyu sumuran kang rupa kaya dene banyu sendang. Nah, tadi sendang zaman riyen nggon tapane Pangeran Sambernyawa kabeh wong-wong biyen nek tapa kiwe tengene metu sendang. Banyu sendang kuwi nggo nyuceni werna-werna kuwi bersih. Iki kon gawe sendang ya angel. Belum tirakat ora. Wa ma'usalji lan kaping 6 banyu salju. Wa ma'ul barodi lan kaping 7 banyu kang adem atau banyu es. Adem, banyu sing adem ya kadang nang gunungan. Ya bener wernane pira-pira banyu kuwi mau ana 7. Wa yajma'u tapine ngumpulake hadi sabngah ing ikilah banyu 7. Wa yajma'u tapine ngumpulake hadi sabngata ing ikilah banyu 7. Apa kauluka pandika pangucap sira. Pangucap endi manazala minas samai aw naba'a minal ardi ala ayyi sifatin kana ila akhirih. Pangucap manazala minas samai aw naba'a minal ardi ala ayyi sifatin kana min aslil khalaqati. Ma utawi banyu silai manazala kang temurun minas samai saking langit. Aw naba'a utawa nyumber minal ardi saking bumi ala ayi sifatin netepi ngatasé ndi sifat iku kana tinemu apa banyu ana iku min aslil khalaqati tetep setengah saking asal kedadeane banyu. Sumal miyahu nulis sak keri-kerine
sumal miyahu nuli sakeri-kerine banyu iku tanqasimu dadi kandum apa miyah terbagi sing jenenge banyu ku ya terbagi kandum ngala arbaati aksamin netepi ngatasé papat pira-pira dunduman dirupane papat ahaduha utawi salah sijine papat iku tahirun banyu suci finafsihi ing dalem date banyu mutahhirun tur nyucikake li khairihi maring liyane banyu ghairu makruhin tur ora den gethingi apa istiqmaluhu amrih nganggo banyu wa huwa harokate wa huwa utawa huwi wa huwa hale utawi sing jeneng banyu suci tur nyucikake iku almaul mutlaqu jeneng banyu kang mutlak ngan qayyidin saking pelanggaran sifate qayyid lazimun kang tetep apa qayyid fala yadurru mengko ora ana kemlaratan iku maujud apa al qayyidu pelanggaran sifate qayyid al mungfaku kang pecah apa qayyid sorae kama ilbiri kaya banyu sumur fikonihi ing dalem kedadiane banyu sumur tingkae mutlakon hale mutlak dadi banyu sumur banyu sing suci nyucikake ning nek ora kerembesan sepiteng banyune sumur bersih dadi yo kapurit apa kapur banyu kapur ya mergo tuk-tukane kapur tapi nek campur najis aja dienggo fikaunihi ing dalem kedadiane banyu sumur tingkae mutlakon hale mutlak sawise rampung bamusaneh mertelake kang ngawal-ngawali dunduman papat saking pira-pira dundumane banyu pitu dundumane banyu mengko nuli tumandang malih bamusaneh mertelake kang ngaping pindhoni dunduman papat saking pira-pira dundumane banyu dipun pertelake kelan pandika wasani utawi kang ngaping pindhoni dunduman loro dundumane banyu suci iku tahirun banyu suci finafsihi ing dalem awak dheweke banyu mutahhirun tur nyucikake li khairihi maring liyane nganggo banyu makruhun tur den makruhake apa istiqmaluhu amrih nganggo banyu fil badani ing dalem gauta badan la fi saubin ora makruh nganggo banyu ing dalem dodot dadi ana banyu kok iso nggo nyuceni banyu ning iso nggo nyuci suci tur nyucikake ning ora kena nggo adus nah niki wa huwa hale utawi sing jeneng banyu tahir mutahhir iku almaul musammasi banyu kang den panasake ayil musakhoni tegese banyu kang den pepe utawa digodhog den pepe bita asiris samsi kelawan panase srengenge iki nek banyu kena panas srengenge iki kepiye fihi ing dalem maul musammas wa innama yukrahu lan angin pestine den makruhake apa maul musammas saran ing dalem bangsa sara banyu sing panas kena srengenge kae nggo wudu oleh ning ora nyucak awah ning digethingi sebab dipepe dipanas kena panas tapi ya suci saran ing dalem bangsa sara dikotorin harin kelawan pejajahan kang panas pinake ing dalem wadahe berarti banyu wedang kae nggo cewek kaya rasa banyu wedang sing wis dipanasaken digodhog kanggo nguyuh nang sorban truk cewoke nganggo banyu wedang kuwi ora suci pinake ing dalem wadahe muntabahin kang den sepuh apa wadah dibuat dicetak ila ina innukdaini angin ora kena den sepuh apa karone wadah emas lan perak
Yo nginum nganggo wadah emas utawa perak ya ora sah. Ora dadi nyilate apa oleh ora kena den sepuh. Nyilate apa uliye ora kena den sepuh li sifai jauharihima krana jinis bersihe sifat asal karone emas lan perak. Wa iza baroda lan tatkalane adem apa maul musammas yen mengkono be jawab syarat iza zalat mongko ilang apa al karohatu makruhe maul musammas. Banyu panas, banyu anget nggo wudu kuwi kurang sah dikethingi kudu golek banyu sing adem. Wah taro lan milih sapa Nawawi Imam Nawawi milih ngadamal karohati ing ora anane makruh mutlakon hale mutlak. Nek melu pandikane Imam Nawawi banyu panas utawa anget kena sinar matahari nggo wudu ya tetep sah. Ora makruh. Tapi nek melu Imam Abu Suja sing lahir nang Asfihan pengarang kitab iki ora sah. Nek melu pandikane Imam Nawawi tetep sah. Wa yukrahu lan den makruhake aidon halim malih padha karo maul mustamas apa sadidus sahawanati banyu kang banget panase wal barodatu lan banyu kang banget ademe. Banget banget banyu panas banget ademe kaya kedalaman laut 500 meter ke sana ya wis adem banget. Oke jare pengarang kitab takrib Abu Suja ora makruh, tapi menurut Imam Nawawi oleh banyu suci kok. Sebab panasnya alami. Tapi nek digodhog nganggo wedang dipanaske disepuh. Nek panas nggo cewok ora sah, adem ya ora sah. Nek wis dipanasaken. Iki kaul-kaul sing bersimpangan tapi ya tetep dihindari. Karepke asale banyu ki kepiye? Nek banyune adem mergo kahanan situasi kondisional saka sumbere ya tetep sah. Tapi nek kenong panas makruh. Saiki lewat pame kena sinar matahari ya anget. Nah iki melu pangandikane Imam Nawawi sah. Sawise rampung Mbah Musoneh mertelake kang ngaping pindhoni dunduman papat saking pira-pira dundumane banyu mongko nuli tumandang malih Mbah Musoneh mertelake kang ngaping teloni dunduman papat saking pira-pira dundumane banyu dipun pertelake kelawan pandika wal kismu salisu tawi kang kaping telune sing jeneng dundumane banyu iku tahirun banyu suci binafsihi ing dalem awak dhewe banyu khairu mutahhurin tur ora bisa nyucikake dikhairihi maring liyane banyu wa huwa utawi sing jeneng banyu suci tur ora bisa nyucikake iku almaul mustakmali jeneng banyu kang wis den enggo nanti oleh den enggo firaqi hadasin ing dalem ginawe ngilangake hadas au isalatin najis utawa ginawe ngilangake najis. Dadi banyu sing wis nggo wudu diadangi terus nggo wudu meneh ora sah. Utawa nggo adus ya ora nyucikake, suci ning ora nyucikake. Lah banyu sing nggo wudu diadangi ya kanggone nggo nyiram tanduran berkahe akeh. Nek nggo adus kurang au izalatin najis utawa ginawe ngilangake najis qayibe ule ngilangake najis kuwi mau in lam yatakhayyar lamun ora owah apa maul mustakmal walam yarid lan ora wuwuh apa wasnuhu timbangane banyu ba'da infisalihi ing dalem sause pisahe banyu amma saking barang silaima kana kang tinemu apa ma
nanti oleh tinemu bada tibarima ing dalem sause milang-milang banyu silaima yatasyarrabahu kang nyresep apa al mafsulu perkara kang den basuh bayane minal mai nyatane banyu wal mutakhayyaru lan banyu kang owah aywa min hadzal qismi tegese lan iku tetep setengah saking ikilah dunduman al maul mutakhayyuri utawi banyu kang dadi bisa owah apa ahadu ausofihi salah sijine pira-pira sifate banyu uliye owah kuwi mau bima sebab dene barang bisain tegese sebab sawiji-wiji selaima kholatohu kang nyampuri apa ma ing maul mutakhayyar bayane makholatohu minat toharoti nyatane pira-pira sesuci tahyiron kelawan suci temenan dadi banyu banjir keneng kali warnane malih dadi coklat tetep suci sebab akeh banyu yamna'u kang kacegah apa dadi tandani yamna'u kang kacegah apa itlaqu ismi jinsin itlaqu ismil ma'i ngucapake arane banyu alaihi ngatasé maul mutakhayyar fainahu mengko temen satuhune maul mutakhayyar iku tahirun banyu kang suci khairu tahurin kang ora nyucikake hasian ing dalem bangsa ketinggalan mata kana ana apa atakhayyiru owahe banyu ora-orane kok owah banyune mengkono aw takdiron utawa owah apa banyu iku bangsa kira-kirane dadi banyune dadi sithik 20 dadi ngurangi lah ning warnane dadi kuning kuwi kurang sah mergo ngurangi banyune nek nambah akeh banyune dadi sah nek ngurang dadi ora sah kaya dene banyu nang kali rubah wernane ning ora tambah banyune lha niki ora sah kurang nyucikake tapi nek ngurangi ora nyucikake nek tambah iso nyucikake rubah wernane au takdiron utawa owah apa banyu iku bangsa kira-kirane kana kaan ikhtalato kaya uliye nyento campur bil mai sebab dene banyu apa ma barang silaima yuafiquhu kang metuki apa banyu ing ma nandi oleh metuki fisifatihi ing dalem pira-pira sifate banyu sorae kamail warodi kaya banyu mawar nah iki banyu mawar banyune tetep warnane tetep ning mambune tambah sifate maul sifate banyu mawar sifate mail warad al munqatingi raihati kang pedhot ambune apa mail warad banyu mawar wal maul mustakmali lan banyu kang wis den enggo fa illam yumna mengko lamun ora kacegah apa itlaqu ismil mai ngucapake arane banyu ngalahi ngatasé maul mutakhayyar dadi kuwi langgerane banyu mustakmal misal wis dienggo wudu diadangi kae wudu nang kulah dikobok mergo akeh banyu nah mergo akeh tetep tesih bisa suci tur nyucikake ning nek ngurangi pelanggerane kurang saka 20 ora sah berarti mustakmal banyu mustakmal kuwi banyu sing wis dienggo sesuci dienggo
sesuci meneh lah kuwi. Ning nek dienggo nyuci baju suci ngono lho. Oleh. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Iya kenapa? Ya banyu mawar ki banyu koyo ngono Mas. Heeh, banyu kembang. Ki sah ora? Nggo sesuci? Ya ora sah. Ora sah.